Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Ki aktivitasnya Dek Dinda di pagi hari sebelum sekolah. Jadi bangun jam 4, terus nyuci baju, korporah wis DC, tak isai guys. Ajange wis beres kabeh, wis bar nyapu. Tapi lawang ngarep kuwi urung tak buka guys. Aktivitasnya isek ning mburi. Dek, sing bor klate ibu gak mbok elokno? Lah Dek, kenapa rek gak mbok elokno, Dek? Kucek tangan ah. Dhisik tak blonjo guys. Tak golek belanjaan iki apa, masak apa iki bingung sih. Jajan enek pasung, enek apa guys. Maneman guys gak kepangan iki. Sampai terhubung semut koyo ngene. Alhamdulillah awakku wis rasa penak guys. Ndek sore kok ngregesi kaya wis rasane wis rada mendingan. Lawangku sampai rutak buka guys. Wayahe Dek Dinda sarapan guys. Iki mau terpaksa dhisik iki cuma dadar ndok karo sambel tomat. Soale bakul rayange iki prei guys. Tiwas dhisik iki ndudil-ndudil anding tekan omahe kono jebule prei. Wis sarapan saeneke lah, Nduk. Wis berdoa dulu. Amin. Nah, amin tangannya piye, Dek? Kok habis. Amin, ngono kok dihabis. Mas goreng itu. Nggih, tak panasi. Sing nayoh yo ndok ya, Din. Plak-plak wis dadi. Pak Su, mau apa ya? Cek tak gak banyu, Nduk. Kae banyu ning botol ae, Cek. Kada luar saya. Masa banyu kok luar sa. Demoni sik wong segone lho sik panas. Nang tak tepasi barang, tak ceklekno tepas. Tapi sing ngisor kan sik panas. Sambel iki ora pedes, Dik. Kuwi lomboke abang sak on dhek kabehno. Lombok rawite cuma tak weki 12 mbuh piro. Ora pedes. Kuwi engko Dinda ki mantuk sik apa langsung jeblas ning kene koncone. Mantuk kae monan iki. Salin. Berarti ki gak mantuk rene, langsung ning kene mono. Koncone iki ngono guys, sedekah bumi. Desa endi, Dek? Sunggun. Sungguh nyampe. Sunggun karo Mulyareja apa Tawangreja? Gak ero sih. Lho, piye lho? Karo arep kancane kuwi. Nek numpak motor sing ati-ati nggih. Nek ape menggok ki yo rating
gang pokoknya aja rating iki aja langsung iduk ning anu gang 50 meter iki nang ngkano rating. Aja iduk-iduk men. Cek ayam apa Dik? Alah rasane ya Allah Gusti. Sirahe wis enteng guys, tapi awak iki jek rasane jek sirahe iki wis gak ngelu, wis alhamdulillah bar dikeroki. Terus mimi apa kuwi? Tolak angin. Untuk wis enteng, cuma iki awak rasane iki lho. Sik adem panas. Mak apa ya? Ngepel. Ngepel loh. Oh, bakso ngepel, guys. Dilapis sik ngene. Apa iki saurunge dipeli dilapi nganggo gombal sik. Ya Allah, mosok ya ini kudu turu, guys. Wis dipel sih. Ya. HP iki ndak jalukane nggawa ning konter apa piye ya? Mosok digo syuting ngene-ngene iki kok kadang gambar iki nyusul mburi ngono, guys. Srete iki koyo nyusul mburi ngene, Bapak. Piye? Swara karo apa kuwi? Karo gerakan karo omongan kuwi kok gak sinkron blas. Wes. Apa sayang? Piye nek manggil piye mang kok gak krungu Mama? Lho, nek manggil piye? Dalem ngono to. Dek Sa, piye? Dek Sa? Dalem. Ya Allah. Nek manggil Mama pripun? Nek manggil Mama pripun? Karo HP-ne Pak D iki. Lho, Dek gak bareng. Dicas nggih. Dicas dulu nggih. Dalem dicas. Lah dicas dulu. Engko pinjem ngene Kakak nggih. Kuwi baterainya telas. Sa. Engko nek diseneni Pak D piye? Pak D. Cek deloke Kak, wis piro baterai Kak? Wis 100. 800. Wis telo Kakak duduk sing apik. Duduk apik ndak ning kono kuwi. Duduk apike ning ndi, Nduk? Mama cium dulu. Mama cium dulu. Kakak cium, Kakak. Kakak cium dulu. Demek, nggih. Kakak cium. Urung mandi kok ya wis rene. Diseneni Pak D lho. Lho D, HP-ne D. Jukuk Dek Sa iki lho, D. Kakak, iki kok ora nangis le. Pak D cium dulu. Pak D cium dulu. Ya sayang. HP nggih. Mboten pareng nangis. D. Piye? Ayah, pinjem Pak D ya ning ngarepe ya. Pak D. Kok gerugoh-gerugoh. Pak D kok iso. Pak D cium. Pak D cium. Pak D cium Mas Nduk. Kok iso ngrugoh-ngrugoh koyo ngono. Mam jajane ya. Pedes sih, Nduk. Pedes, makroni. Dek sangko pedesen. Oh, jajane. Iki jajane Kakak iki nggih. Iki keripik singkong. Pun, nih, Mam. Sing iki pedes, Dek. Iki makroni lho, pedes. Wis kuwi ae nggih. Wis Mam. Mboten pareng HP nggih.
Nggih. Nggih. Seneni Pak D. Gak bareng HP. Mripate sakit. Loh. Ya bilang karo Pak D pinjem HP ya, ngono. Piye? Nek ngomong piye? Pak D. Wis mam jajan ae. Wis mam jajan. Ngomong karo kakak. Kakak. Jajan tak mam nggih, di mam adik nggih, piye? Piye, Dik? Ayo kene keterak Pak D dipel ya. Ayo duduk ning nguri ya. Keterak Pak D engko ya. Pak D ngepel, Pak D. Ayo, duduk nguri. Iki cek do mulai apa ya Mas ngene cah-cah iki? Ngesreng kok wis bar piye? Ngesreng terus apa ya? Apa sing iki tukon anyar iki? Paling. Apa nglumpukno tebon terus dibakar paling yo. Kok isek ae. Ayo Dok, ayo duduk nguri aja. Duduk nguri keterak Pak D engko, Pak D. Pak D dipel kono kuwi ape? Lho. Arep dipel, Dek. Dipel. Mau nek keterak Pak D piye? Ki lek priye? Lho, Mbah Ndowi. Mulai apa? Ayo. Ayo pindah nguri ayo sayang. Kene engko dipel Pak D nggih sayang. Ayo. Lho, kakak empun nek sarapan. Empun. Duit meneng kilo nduk dompet ibu, Nduk. Kakak ki ngopo le? Gak pareng cah cilik diploro iki. Kakak Cubit. Kakak Cubit. Nang Cubit, Cubit desa. Ih, adik kok diploroki, Nduk. Sinten sing nakal sinten? Kakak. Oh, sing nakal kakak. Kok diapakno kakak? Kakak diapakno? Kakak diapakno? Kakak diapakno? Cubit. Dicubit. Nggih. Kakak cubit. Pak D ngepel kok diguyu. Tasnya dia, Dok. Gak nggo tas oh. Sesuk agak mulai tempo rapot, guys. Bunda. Wes. Monggo guys sarapan. Wong HP niki mbah piye, Mas? Ditutul kadang ki gambare kaya Sarapan. Kaya sret, kaya ngguri ngono lho. Makane swara karo ngono ki ora padha ndandakno mbah. Nih, dek karek kuwi piye? Ndere karek kowe barek ya, Mas. Nih, lha dek gak iki. Aku akan gawe. Lho, lah dandakno aku ndak yo iso ora konter. Bar ngepel. Oh, Lesu. sambil ngene ngentekno sego, guys. Iki sambel tomat iki, guys. Sambel tomat tak terasi, tak goreng nahi awet dadine masak sego ngene nek waktu ngene iki lho. Sambel kena tomat, nggo sarapan. anget. Bawa ndok kerupuk wis.
Kena nggo sarapan ya. Wis dindai bar mbah-mbah dhisik bar isa-isa wis mbah arek mikir nggo mangan awan ku apa. Tadi bakul, mbak niki ora mangkat mang. Bar palsu. Pak wis bar mandi, guys. Yes. Soale iki Jumat, guys. Engko golek obat nek wis bar Jumatan, guys. Ngono obat vitamin karo obat batuk pilek iki. Iya. Jane iki ora batuk ya, Mas. Cuma gurukan iki nggo ngulu loro. Nah, iya cuacane Paling radang. Cuacane memang gak enak iki paling. Adem. Cuacane tuh adem banget. Yo kadang iki panas, kadang adem. Apa pergantian cuaca? Pergantian cuaca. Iki jam piro? Nek ya nek cuacane iki banyak minum vitamin. Ya kudune ya ngono. Wong kadang panas ceter. Kadang ndang ngene iki yahene urung enek sengenge belas iki esuk iku enek sengenge iki. Urung metu blas sengenge iki. Redu bae hawane iki mok. Cara metu ki jemborok-jemborok ngono ki lho, pating perkinting. Ning awake pating perkinting. Jam piro? Jam 10:30. Paling udah obat iki bar Jumatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi sirahku ki rada piye yo? Rada penak, ora koyo ndek bom ki tenanan ora tinggo salat nggo diluk ngene. Ning balung padang cerkot. Loro kabeh. Anam. Sido ndelok tayub. Lho, Rino jere. Nah, ndi. Ning gone Mbak Eviana kono. Kan nyadran ning kono. Ke sedekah bumi ya, guys. Ndelok tayub. Alhamdulillah, guys, iki mau dhisik agi wae entuk kunjungan. Untuk tonjokan, guys. Agi wae balik sing njok iki mau, terus iki kan entuk 2. Berarti sing satunya iki dhisik, satunya iki Mbah Pomo. Dititipno kene, guys. Soale pagere iki peh tutup ae derani gak ning omah ngono yo, guys. Paling ya sing nonjok iki kan gak kuno mlebu rono, dadine wis Mbak nggone Mbah Pomo tak titipno kene wae. Iki kok Desa Mundu, guys. Nggone sapa yo mau sing digawe? Yasir, ini Yasir Mundu, Mas Yasir. Alhamdulillah alamin. Kunjungane ngetih, guys, entuk iki kerupuk. Terus iki ayam, tahu, kacang. Sese ayam ya, tahu, kacang terus karo mie. Yes, alhamdulillah rabbil alamin. Iki denge gawe iki so dina Minggu, guys. Denge gawe dina Minggu. Saiki dina Jumat. Berarti Jumat, Sabtu, Minggu. Ki anak-anak ki mbah do ning omah mbah ora, guys. Tarah pagere iki tutup. Apa ning mbaon apa omah ya, guys. Urung tak terno iki. Ki emang tarah ya dulure Mbah Pomo, guys, sing duwe gawe iki. Nek karo Mbah Pomo ki piye yo? Pernah putu apa piye ngono yo gak paham ya, guys. Tapi isek bateh nek karo Mbah Pomo. Iki dhisik iki ceritane iki wis bar mandi, guys. Kan yo gabut gak duwe kanca
Alhamdulillah awake dhewe iki wis rodok mendingan. Esuk mau arep adus ki hawane kan adem. Iki sampai jam 10 wi matahari ki urung metu babar pisan, guys. Hawane iki adem, redup kaya ning pegunungan. Dadi niki arep mandi kuwi bindeng-bindeng, guys, pilek soalnya. Arep mandi ki adem hawane. Terus Pak Su gercep ngengetno banyu. Soalnya desih ndek iki sedina cuma mandi 1 kali. Pak Su esuk-esuk ki bar ngepel, guys. Bar ngepel ki kalau wis tak ngetno banyu entang mandi. Soalnya hawane iki adem. Awak kan gak penak ngono. Wis mikir desih awake desih iki gak penak dadi dingetno banyu, guys. Terus desih gercep mandi, Pak Su mangkat ning warung. Ceritane iki nggih. Tak sambi mam tonjokan, guys. Enak ini ya. Ini sing tak bayangno kuwi cuma ning Tegalan, guys. Nek pas kerja ngono kena apa kok hawane ora sing redup iki. Jadi gak panas ngono lho, guys. Nek ngepasi nang omah ora kerja ngene iki kok hawane kuwi adem, redup ngono lho. Ngene iki tak eling-eling kok nek ngepasi mergawe ning mbahon. Kok yo nek mergawe ning mbahon kae hawane dikek ngene iki yo alhamdulillah yo, guys. Ngene iki prai, guys, iki. Ora nek kerjaan dadine libur dulu. Kuncis iki arep metu ya wis kauman motor ya, guys, dhisik panggah ning omah. Montore sitoke sekolah, sitoke ning warung. Rondok mlempem, hawane adem, kudu udan ae krupuk kaya melok turu. Mlempem, guys. Melok turu kok, guys. Pak Sumai tak peseni, guys, tak peseni tak kon golekno obat ning apotek, obat karo vitamin, guys, obat sing kanggo ning gorokan nek ngelek loro lho. Tak kon golekno kuwi. Pilek, batuk pilek. Jan iki ora batuk, dhisik iki gak batuk, cuma gebres ae ngono lho, guys. Bersin-bersin terus. Bres ae. Terus mulai, guys, kontennya tunggu konten-konten selanjutnya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.